ngelmu ki aja disawang perkara ora duwe dhuwit karo wong kere karo wong piyayi. Wong kere ki ya duwe hak golek ngelmu. Asu penyakit. Lara. Munggono aku wani karo kowe. Ajar. Penyakit to. Setan ratatanan. Ben tak lampiaske arep kowe ming lampu bangjo. Tenjangi sisan kowe. Tak anggap kowe durna kowe. Penyakit ben. Ora saiki abang ijo kuning murup kabeh. Ha iso cekel polisi aku nak carane. Ngerusak traffic light. Liwang Sumono aku. Oh iya, Ding. Liwang Sumono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Bagong padha kanthi harja sapraptamu. Nuwun pamit aming panjenengan lantunan tabet. Tinebena ing laduni dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulak manusinuwun. Yo. Wilujeng ring sambikala ingkang dadi sowan kula sanipun sinuwun Prabu Duryudana kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga bekti kula kunjung ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana. Tatumpa pangestuning sun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong Padararja sapraptamu. Pangestunipun Darapati Sengkuni wilujeng bekti kula kunjung nggih, Darapati. Iya tak tampa Bagong. Oh, Bagong kowe Padararja, Bagong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjung Penemban. Oh iya, tak tampa pangestumu. Pangabektimu tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sapa sing dadi kancamu? Niki kula piyambakan mawon Penemban. Lho, ora ngejak Petro, ora ngejak Gareng. Mboten. Mergi niki pancen dadi niat kula. Oh iya wis kok nek pancen kowe niat marang anak Prabu Duryudana gage, matura apa sediamu lan apa kang dadi panjang kamu? Bagong, wonten timbalan. Ana wigati apa sowan apa saka karepmu dhewe? Apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ing angka kalih kula badhe matur bilih menika mboten saking pikajenganipun bapak ngutus kali kula babar pisan mboten nanging pancen menika niat kula piyambak. Iya. Kowe darepe niat apa? Menika ngaten sinuwun. Kula menika najan sampun sepuh. Ning kula niki ngrumangsani nek kula niku wong sing bodho. Kula niku ngrumangsani wong sing kurang ilmu. Mula bola-bali kula niku mesti diakali kalih Petro kalih Gareng. Wong salwangsul niku ning kula niku ya kaya ora sadar. Niku saking goblok kula. Wong salwangsul pembagian hasil niku kula mesti diapusi kalih Petro kalih Gareng. Lah niki bareng suwe-suwe kula niku sadar pancen ngelmu niku penting. Ngelmu niku penting. Ngelmu niku nek wis iso digayuh pintere srana ngelmu niku ora tok nggo minteri karo wong liya niku kudune mboten ning dinggon jaga karo awake dhewe lan digunakake kanggo katentremaning bebrayan agung. Bener Bagong. Nggih. Mula kula niki nggadahi niat ajeng mlebet sekolah. Mlebu sekolah menyang endi? Nang sekolahan apa ning kamar mandi. Aja kaya ngono aku takon tenan. Nggih. Teng pawiyatan luhur. Nang pawiyatan luhur. Nggih. Lah, gandeng kula niku kelingan jaman sinten niku? Raden Werkudara pikantuk banyu suci Perwitasari niku saking Penemban Durna. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal niku nggih saking Penemban Durna. Mula ora aneh nek Penemban Durna niku didadoske Mahaguru. Mahaguru wonten pawiyatan luhur Soka 5. Lah gandeng niki pun ajeng pembukaan pendaftaran siswa anyar enten ing pawiyatan luhur Soka 5. Kula mboten lumantar napa jenenge iki peraturan utawa pranatan kedah mendhet. Napa niku?
kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute. Nah, kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute kula mboten mendhet. Ning kula langsung jujuk teng sinuwun Prabu Duryudana ingkang wigati panjenengan paring mergi supados saged pirembagan kaliyan Begawan Durna. Kula katampiya minangka dados siswa pawiyatan luhur Soka 5 kanthi jurusan antar pulau antar provinsi. Menika mila ingkang saking menika sinuwun seru sanget panyuwun kula keparenga samangke paduka paring margi supados kula mboten kangelan. Lah kula nek dites niku ya ora iso tenan wong kula niku blas ora duwe ngelmu babar blas. SD kula ditokke merga kathoke gurune kula plotrokke. Nakal banget kula SD mbiyen. Iya. Tenan. Lah niki kula mboten gadahi napa layang pasinaon sak ngandhaping pawiyatan luhur, mula kula mboten ajeng kula nyogok kula niku ora duwe wong ora gablek, wong ora duwe brana picis, mula kula mboten ajeng ngaturaken menapa-menapa kan Sinum Prabu Duryudana sing wigati kula nyuwun dalan supados samangke kula dipun tampi wonten ing pawiyatan luhur Soka 5 dening Maha Guru kula inggih menika Begawan Durna sinuwun. Boduna. Wonten dawuh, Ger. Haya raos sing manah kula monggo kula aturi paring pangandikan piyambak. Oh, lole kula nyuwun wekdal iki, Ger. Kula semanggahaken. Durna ina panalingane majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Ing lole Bakong wonten dawuh penemban. Mula saiki tak takoni apa pancen kepara nyata kowe iki pengen mlebu minangka dadi siswa pawiyatan luhur Soka 5. Ya ngono apa ora? Nggih penemban, kula pengen sinau, kula pengen dadi wong pinter. Kula pengen dadi wong sing duwe ngelmu. Wong ora duwe ngelmu, wong ora kedunungan kepinteran iku mung lorobke karo wong sing pinter-pinter dienggo dolanan karo wong sing duwe ngelmu. Kula wis jeleh. Kula kepengin kedunungan ngelmu mula ning nggih niku kula niku wong sekeng wong ora duwe mula katampiya kula menika dados siswa pawiyatan luhur Soka 5. Ning nggih niku kula ora duwe napa-napa. Kula mung duwe niat, kula duwe krekat, kula duwe napa jenenge semangat teng ati kula sinau teng pawiyatan luhur Soka 5. Heeh, kuwi apik. Sing jeneng wong kepengin sinau kuwi mung siji ya kuwi waton sregep sarta duwe krekat lan karekat jroning ati nggone kepengin gayuh ngelmu kuwi sangu ingkang becik sangu lan apik. Ning ngene ya Bagong apa ya mung cukup kaya ngono? Apa ya mung cukup kowe sangu karekat lan sangu semangat ngono bakal gayuh ngelmu? Oh saiki ora mung cukup kuwi Bagong, ora mung cukup kuwi. Sing ngecomang dleming menehi ngelmu karo kowe iki ya butuh brana picis, butuh prabaya, butuh entuk sesulih, ngono. Ora mung sak kepenake dhewe. Lah apa kowe iki arep sinau nang gone kakek moyangmu, ha? Apa rumahmu pawiyatan Soka 5 iki nggone mbahmu apa piye? Terus kowe ora bayar, terus kowe ora menehi apa-apa marang pawiyatan Soka 5. Oh, ora gampang kaya ngono, Bagong. Ning kudu mbok pikir, aku minangka dadi Maha Guru yang bakal menehi ngelmu karo kowe. Ning ngelmuku iki ya ora mung tak wenehke tok. Ning ya kowe kudu menehi karo aku. Merga pawiyatan Soka 5 iki butuh dibangun, butuh digedhekke. Lan apa-apa ingkang minangka dadi srana pamulangan wujude ngelmu mau ya mesti ana sranane lan ana wujude ingkang kudu dituku sarana dhuwit. Ngono. Ora mung sampeyanmu dhewe. Tur kowe kudune ngeling, kowe ngerti ya. Pawiyatan Soka 5 kuwi ora gampang mlebu ning pawiyatan Soka 5, pawiyatan Soka 5 iki pawiyatan sing awet dhewe. Pawiyatan sing dhuwur dhewe. Pawiyatan sing bijine iki pancen diakoni dening jagat. Ana? Ora sampeyanmu dhewe, kowe ngerti? Weton pawiyatan Soka 5 kuwi maragake etungen Werkudara kae dadi satriyaning praja ingkang ora bisa piye ora ana tandinge. Janaka kae dadi satriyaning praja ingkang ngelmune tanpa timbang. Kuwi kabeh weton pawiyatan Soka 5. Ning apa Werkudara Janaka kuwi ya mung njaluk ngelmu tok? Ya ora, kae ya maringi apa-apa karo bapa gurune. Mula ora sak kepenakmu dhewe. Pranatan 3 perkara ora mlebu kabeh. Siji, pawiyatan Soka 5 kuwi umurmu wis ora nyandak.
Umurmu saiki wis pira? Wis tuwa, ngungkuli 50 taun. Wis ora iso kowe nampa ngelmu, utekmu wis ora nyandak. Kowe diwenehi ngelmu apa-apa ming plola-plola ora dong. Ngono? Kuwi siji angka loro. Pawiyatan saka lima kuwi sekolahane utawa pawiyataning para luhur, para piyayi, para turasing nalendra, turasing satriya, turasing brahmana. Kudu duwe darah getih utawa ingkang minangka dadi turuning para piyayi kuwi kudu duweni. Nek ming wong kere, nek ming wong ra duwe, nek ming wong loro saudon terus sarupan kaya kowe iki sing arep nggo garan piye apa? Sing telu sing kali dhewe. Wong arep mlebu pawiyatan Sukalima iki kudu duwe dhuwit. Ngono? Kudu duwe sangu. Paling ora wong sugih. Oh, wong ketok kowe iki wong ora duwe, Bagong. Kowe iki ketok wong ora duwe. Kowe nek kon bayar mesti mengingai-ingai. Piye. Ngono? Gede-gedene kowe meng utang mrana mrene, ngelmune ora kecakup, utangmu numpuk, kowe mati ngenes. Terus wis ora usah dadak ngimpi dadi siswa ana ing pawiyatan Sukalima. Kabeh ora bakal iso kelakon, Lah maming anake Semar kok kowe kepengin gayo pawiyatan Sukalima. Oh, nek cara aku wis ora pas. Wis kono golek sinau pawiyatan sing gratis-gratis kono. Sing ora bayar kono, sing ilmune ming ilmu. Maca nulis. Ora perkara ilmu sing dhuwur kaya pawiyatan Sukalima, ngono. Kowe ora bakal iso bayar. Wis to. Petungan. Ini ibaratnya cecak nguntal cagak cebol gaya wulan wutong ngitung lintang tangan kelakone jebak wurunge Bagong. Nek caramu kaya ngene iki ora bakal kelakon. Kowe iki dadi wong bodho ya bodho wae ora usah dadak gaya dadi wong dolanange Durna. Penyakit kowe. Suaramu ngabangake kuping. Kowe ngias karo Bagong dume Bagong wong kere gedibal 17, wong elek nyala mripat. Kok napa cangkemmu kowe? Bebles tenan. Ora wangun diko patulajan kowe, penyakit kowe. Wong golek ilmu kuwi aja disawang perkara ora duwe dhuwit karo wong kere, karo wong piyayi. Wong kere iki ya duwe hak golek ilmu. Asu penyakit. Lara. Munggono aku wani karo kowe. Ajar. Penyakit. Setan ratatanan. Ben tak lampiaske arep kowe ming lampu bangjo. Oh, tenjangi sisan kowe. Tanggep kowe Durna kowe. Penyakit ben ora saiki abang ijo kuning murup kabeh. Ha iso cekel polisi aku nek carane ngrusak traffic light. Ora. Wong ngene rasane wong ora duwe. Apa ya wong ora duwe kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Apa ya wong melarat kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Kok le banget beda-bedake. Banget gole beda-bedake. Lara atiku. Nek aku ora tekan semene. Ora arep tekan semene. Mbok ya Gusti iki paring pitulungan karo aku. Piye supaya aku iso kelakon penjangkaku wong niatku ki ya suci tekan saka lahir batin. Ora duwe niat apa-apa. Aku ora duwe niat kepengin golek ngelmu tak nggo minteri wong bodho, tak nggo ngapusi wong bodho ora. Minta nggo sangu uripku ki aja nganti diombak-abekke karo kahanan. Mbok ana wong sing digdaya mbantu karo Bagong, aku sambat Gareng Petruk. Mencok
padha petuke. Padha kocluke wis ora ana blas ora ana sing iso tak ndelke. Semar ya kok nek tak sambati. Kowe ya kurang gawean. Kowe iki wis gerang tuwa kok dadak arep mlebu dadi mahasiswa. Wah, wis iki nek ora ngatas karo dewaku, ora bakal entuk pitulungan iki alah. Dewa, dewa mbok paring pepadang tumraping Bagong, dewa. Iki Bagong to? Weh. Iki nak Ndara wis anggene to? Iya. Lah ya sing apik. Ana bendara tekan kene kok malang kerik lungguh dhuwur. Ayo ndodok, empone wau. Lho. Ngajenono oh iya Deng. Tak jebole saiki wis rusak kok. Weh. Menungso ra dadalan kowe. Ora jane kowe iki nesu karo sapa? Wah kula nek crita kula niku ora budal saking Karang Kedempel, Ndara. Iya. Lah menyang endi? Teng Ngastina. Lho, arep ngopo? Kula niku pengen dadi siswane Begawan Durna mlebet wonten ing pawiyatan luhur Sukalima. Wo ngono to? Heeh. Lah terus Durna le omong larake ati. Syarate wong mlebu pawiyatan Sukalima siji, wonge ora kliwat uka umur, loro, wonge ora kena melarat. Telu kuwi sekolahan trah piyayi. Kowe iki trahe sapa, Bagong? Kowe iki wong melarat, wong ora duwe. Terus esuk nek aku butuh dhuwit butuh dienggo wewangunaning pawiyatan Sukalima supaya ngrembaka kabeh siswa dijaluki iuran kowe arep bayar nganggo cengelmu ki kok ngoten niku. Lara ati kula. Lah iya, lah nggih. Lah wong pawiyatan ki ora mung Sukalima tok, pawiyatan ki pirang-pirang. Ning kula berkaca le. Ndara Werkudara niku entuk banyu suci Perwitasari saka Begawan Durna. Sing kandha sapa? Layang kabar. Kula maca teng harian Ngamarta detail. Kuwi unine nek Ndara Werkudara niku entuk banyu suci niku saking Durna. Durna kuwi ora menehi banyu suci Perwitasari, mung dadi jalaran. Ngono. Durna ora paring banyu suci marang Kanjeng Rama Jodipati, mung Durna nuduhke papane kuwi wae. Setemene isih ana dongeng liyane. Terus kok Ndara Janaka nggih mlebu koran. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal. Saka sapa? Bakulake. Nggih Begawan Durna. Kuwi ora kok Bapa Janaka entuk ali-ali ampal kuwi ora, ning merga saka culikaning Begawan Durna. Nalika Bapa Janaka kalah ulah prigeling jemaring karo ingkang aran Bambange Kalaya. Tumuli nalika semono ditakoni karo Begawan Durna, yen to Kalaya kuwi duwe pusaka arane ali-ali ampal. Saka bektining Kalaya karo Begawan Durna, ali-ali mau disuwun aja nganti sak jagat iki ana ing kembari prigele Kanjeng Rama Janaka. Saka bektine Kalaya, ali-ali ampal diwenehake. Ning ditugel drijine Kalaya tekaning pati diagem Bapa Janaka. Mula drijine Bapa Janaka kae ana 6. Wah. 6? Iya. Wah. Lagi niki lho ngerti critane sampean. Salaman kok ora krasa lho. Tukul ning cedhak jenthik kae setemene drijine Kalaya ning wis dat nyawiji marang astaning Bapa Janaka. Oh, ngono to. Iya. Kuwi ya ora saka paringing Begawan Durna, nanging kuwi akal iciking Begawan Durna. Mula aja banget-banget kowe percaya marang pawiyatan Sukalima. Pawiyatan kono iki kebak apus-apus, Bagong. Wah, untung rung mlebu aku. Untung rung ospek. Nang nganti wis ospek cilaka aku. Lah terus kula kudu pripun? Saiki ngene.
pawiyatan kuwi sing paling dhuwur dhewe ming pawiyatan kayangan. Munggah ning kayangan. Kowe sinawa ning kono nganti buntas kawruhe. Engko nek dewa ora gelem nampa napa sing kula karepke, lho nek dewa ora nampa kowe, aku nang mburimu. Dewa diajar wong loro. Sip, ngene iki sing tak karepake. Nek ora ngono wis ora rampung-rampung. Ketemu Bathara Narada, kula ajeng sekolah Bathara Narada. Ora entuk. Yes. Ngoten mawon nggih. Lah iya nek ora ngono ora rampung. Wis ora anarkis. Nek ya aja ngawur, kabeh mau ya nganggo tembung sing apik dhisik, nek nganggo tembung sing apik ora kena wong kowe malah diece. Kowe dina kaya Bagandurna ya sak karepmu. Siap. Munggah teng kayangan. Iya, tak tutke. Oh nggih, nganti sak lulusmu. Wah nggih. Matur sembah nuwun mengke nek pun lulus kula di napa? Diwudani. Wisuda. Oh, Nding. Diwisuda. Iya, heeh. Pun nggih nganten mawon. Lah ya ayo karo aku mlaku bareng monggo kula dherekaken dara wis asik iki.